Aja dadi wong sing rumangsa bisa lan rumangsa pinter, nanging dadiya wong sing bisa lan pinter rumangsa. Urip iku terus mlaku bebarengan karo wektu sing bisa gawa lakumu supaya apik nasibmu. Sabar iku ingaran mustikaning laku, menungsa mung ngunduh wohing pakarti. Yen urip mung isine isih nuruti nafsu, sing jenenge mulya mesti saya angel ketemu. Saapik-apike wong yen awehi pitulung kanthi cara dedemitan. Urip kang utama mateni kang sempurna. Alam iki sejatining guru, memayu hayuning pribadi, memayu hayuning kulawarga, memayu hayuning sesama, memayu hayuning bawana. Natas nitis netes, golek sampurnaning urip lahir batin lan golek kusumpurnaning pati. Ala lan becik iku gegandhengan, kabeh kuwi saka kesaning pangeran. Mohon mangastuti marang Gusti Allah paring pitedah bisa lewat bunga, bisa lewat susah.